Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ila da'ala al-Fatihah. Ya Rabbana bin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadhihi al-qulub syai'an wa aqlam wa wathil azim sultan min awliya asyam min hasan ali asyari. Wa ila hadrati mursyidina wa marafir rahina maulana al-habib Muhammad bin Abdul Hashim. Khususan Abu Tabsyah bin Ma'ak bin Yasin. Wa ila hadrati masyayikhina wa syayikhina ustadzina wa alimina wa alidina. Khususan masyayikh dar tawhid al-Islamiyah. Wa ila hadrati sahibi hadzal kitab. تدبير الأولاد شعب أبو الليث نصر محمد اسمقل أصول المفاهيم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وعلى علينا ببركته في الدارين آمين. قال محمد بن سيرين رحمه الله. Ola Sayyidina Muhammad ibn Sirin. Iyaka meten-meteni ingsun ing sira. Anda amala ing yen nglakoni sapa sira syai'an ing suci-suci. Minal khairi sangka perkara kang bagus. Tsumma tada kari-kari ninggalake sapa sira aku ing syai' ana karena stune kelakuan. Iku ma min ahadin ora ana utahe wong suci tabakan taubat sabahat tumarajan libali sabahat fa'aflahan mongko iku bejo sabahat payen bagi mongko saejo kita iki kedue wong sing taubat apa iya jaal yen to ndadekake sapa taib ajalahu ing ajale taib baina ainai ing dalem ngarepe mripat lorone taib likayat huta walaupun yen to tetep sapa taib ana pati ing atase taubat wa tafakkara lan angen-angen sapa taib fima ing dalam perkara mawdo kang wis lewat apa ma bayane min dunubi pira-pira dosane taib wa yuktira akeh sapa taib al istighfar wa yashkuran syukur sapa taib Allah ing ta'ala ala dalika ing atase mangkono-kono yasbut ala taubah utawa subut taubah walam ing atase perkara rozakon kang wis paring sinten Allah ing ma min taubat ibayane taubat wa wafaq lan paring pitulung sinten Allah ing taib indal kamane mengkono-kono ma razaqah wa yatafakkaru angen-angen sapa taib fi thawab yaumil qiyamah ing dalem ganjaran ana ing dina kiamat fa innaman ana sune wong tafakkara kang mikirno sapa man fi thawabil akhirat ing dalem ganjaran akhirat ya ragiba mongko demen sapa man ila sanati ing dalem perkara bagus man tasabana iku tafakkara mikir sapa man fil qabi ing dalam siksane Allah in zajar monggo mlayu sapa man ane sayyi'at sangka pira-pira perkara Allah. Idawe Syekh Muhammad bin Sir iya ka anda amal syai'an minal khair wadiya sira nglakoni perkara-perkara kang apik tuma tada'uhu fa innahu wadiya sira
yang nglakoni perkara-perkara apik tapi terus ditinggal. Fa innahu min ahadin taba tsumma raja'a fa aflaha. Wa yang bagi litaipi ayya ja'ala ajalahu baina ainaihi. Sayukjo kanggo wong sing taubat. Yen ton dadekno ajal, dadekno kematiane iku ning ngarep mata. Jadi awake sebagai umat manusia, mulai umat Islam, iku aja sampai awak dhewe lali karo sing jenenge kematian. Dalam kondisi apapun, mbah iku dalam rangka apa wae, aja sampai awak dhewe aja sampai awak dhewe nganggep seakan-akan matine awak dhewe iku jek suwe. Maksudnya ngene. Iki mati iku kan gak mandang dekne tuwa utawa enom. Dekne sehat utawa lara. Siapapun iku iso kapan saja ngadepi sing jenenge kematian. Mulane bayang bagi litaib ayyaj'ala ajalu baina ini. Dhewe paling nek gak iso eling mati setiap saat. Paling gak selama awake ibadah ning Gusti Allah iku awake kudu eling. Misal selama 1 hari. Itu kan ibadah ning Gusti Allah enek 5 waktu. Enek 5 waktu salat. Lah, awake gak iso bendina setiap jam, setiap menit iku eling mati. Maka dari itu paling gak setiap sholat awake iso eling nang mati. Aja sampai awake duwe pemikiran bahwa matine awake iku sesuk. Gak dianjurno ngono. Napa sing dianjurno iku awake dhewe ngrasa nek matine awake dhewe iki wis dak. Kenapa kok ngono? Ya mergo supaya awake gak terlalu nganggep remeh. Sesuai lah. Ijek dawa aja sampai ngono. Bayang bagi kita ya jalan ajal baine. Awake kudu harus iso ndadekno. Kudu duwe pola pikir bahwa ajale awake iku ning ngarep mata. Napa ana likayat buta ala taubah. Ya mergo ben taubate iku tetep iso istiqamah. Iki gak enek. Kayak ceritane wong eling mati dekne terus sak penake dhewe gak. Jadi insyaallah nek awak dhewe berusaha eling mati, wah iku setiap waktu sholat atau paling gak sedina pisan misal. Iku ana kemungkinan besar eling matine awak dhewe iku iso ndadekno istiqamah taubat. Wa tafakkara fi ma madha min dzunubi. Kan dengan cara awak dhewe eling mati, dosa-dosa sing awak dhewe lakoni iku iso terpikirkan. Teh wong nek eling mati iku kemungkinan dekne eling dosane bareng. Nampakane ngono. Lane wong nek eling mati iku jelas insyaallah dekne luweh iso taubat daripada wong sing gak tau eling mati. Wa viral istighfar, bahkan dengan cara eling mati iku iso meningkatkan istighfar, iso luwih akeh istighfar. Jadi wong sing eling mati iku insyaallah luwih apik bahkan orang sekedar luwih apik, sangat-sangat apik daripada wong sing gak tau eling mati. Kenapa ngono? Ya mergo wong sing eling mati ndene jelas ya eling dosane, ya
istighfar bareng mergo dosane ya mah luweh istiqomah oleh taubat. Jelas ngono wong sing hemat. Wa yashkurullah ala dzalik wa ala ma razaqahu min taubah. Dene gelem bersyukur, gelem mati mesti rezeki sing diparingi Gusti Allah ning ndekne iku luwih iso disyukuri. Mbok iku rezeki sing berupa nikmat dunia atau bahkan rezeki sing berupa taubatmu. Apa qauli dzalik? Yatafakkar fi thawabi yaumil qiyamah. Fa inna man tafakkara fi thawabil akhirah raghiba fil hasanat. Ora apa ono mergo wong sing terbiasa angan-angan tentang akhirat, angan-angan tentang balasan kanggo wong sing apik. Iku dene mesti seneng karo kakean. Iki wong sing seneng wong sing seneng mikirno swarga misal. Wong sing seneng mikirno swarga. Iku dekne jelas seneng karo kaapian. Oh riba biasa. Wa man tafakkar fil ghab intajara anisaya. Sedangkan wong sing mikirno dosa, mikirno siksa, dekne gedeng karo siksa. Inzajara anisayat. Maka wong iki insyaallah melayu atau menjauh sangka keelekan. Rawa Zaidun ibn Wahb an Abi Dzar radhiyallahu an wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.